Amit ya, Cak. Nggih. Aku dodolan alat serbaguna. Sampean gak minat. Kan serbaguna. Iya. Dapur ya. Napa, Lek? Iki mumpung ono promo ya. Iki sampean delok sik barang. Nggih. Serbaguna apa? Buka sih. Ya iya. Bakulan sudah cepet lah. Fungsinya apa iki? Kak? Fungsi ini barang. Iya, jenenge alat serbaguna. Apa fungsi ini? Nomor 1 yo, tak kanane sampean. Nomor 1. Iki iso gawe ngaplok wong. Genjot kabeh lah. Lu coba. Belum. Bener kabeh. Aku percaya sampean mbak aku. Nomor 2 ya iki. Iki iso mumbul nang banyu. Iso. Sepi kan. Iya. Iso Yo iso, aku ingin gawe iki yo. Heeh. Aku buta nang kenjeran, yo. Gak telus sikilku. Nang ngene gunung pasir iku gak bener. Gak telus sikilku. Gak kali. Kok iso? Yo iya. Aku numpak perahu bayar 20.000. Iso. Kate ayam. Marang sing terakhir ya, iki sing luwih jos iki. Ono maneh. Iki anti maling. Anti maling. Kok iso? Iki sampean gawe budal Jumatan lho. Iya. Iki mari ngono. Sandal sampean aman, malah sampean nggawa sandal sing luwih apik ya iku sandal gunung. Iku jenenge nyolong, Iku jenenge nyolong. Iki jenenge serbaguna iki. Serbaguna menyesatkan iku jenenge. Tahu gak minat ta? Kamu ora? Kok Ana promo iki. Ngobrol. Ayo, Wis gak, kakak. Wis. ayo guru mangan aku ke tisu. Loh, aku telung dino kok bungkus goro malah. Ini malah ngesane, fakir Apa? miskin. Kale, sumpek, sumpek, wis. Atau ayo kita Gak ada yang ndas ngono. Kancane kok. Apa? Aku mau lho. Lewat nang omahe Cak Sugeng lho. Apa neh? Iki nek anggere wis anggere ketemu aku kok enek problematika hidup, masalah kehidupan tok ngono iki. Lho, kono kancaku sih, Cuk. Ya kanca, tapi nak gak gelem diutangi ya. Apa rek? Oh, gak karo masalah kon. Aku mau nang omahe Cak Sugeng ku mau yo. Niate ku nontok pot kembang. Nah, terus kembangnya tak ambu ngambuk Kamboja. Tapi tak gawe grandong nang sing kon wingi ngono lho. Kan angel. Lho. Wis musuh kan grandong apa maneh? Lho kan wingi kan dijaluki Mister Dre yo. Wah, wis. Nah, iku ono nang ngarepe Cak Sugeng ku mau. Aku lho mabuk tok ngene yo. Mabuk. Ngono. Lho, terus mosok terima gur kembang Kamboja tok. Wong iku gak ngerti pol-pol ki pol. Ceritane ngene mau lho. Yo. Aku iku tak ambut tok ngene, dikageti. Wong tak cukup sak pote. Iki lah kembang Kamboja iki cocok gawe grandong. Ora ngono, golek neng gak ono. Cocok iki. Gawe Wisnu. Oh, iya. Masuk iki. Positif Kamboja. Wangi. Sing gawe sapa ya? Lek. Iki tak golek yo. Iya le. Hah? Sapa iku? Wih, nek wong jangkrik. 何お前はもう死んでいる Wah, pedes. Wah, kembang Kamboja. Maling-maling Kamboja nek tutuk sapu pun. Pedes yo. Mulai longor kan iku. Kon gak ngesir kembange iku, ya ngesir sak petoke. Aku ku mang kaget jenenge wong kaget ya. Asli ku mung izin. Oleh le. Ngono. Heeh. Dicauti.
Ya le Gun, ngono. Aku mambu kaget Joko kote. Longor. Angel. Angel, Angel. angel tuturunane. Itu siapa? Ini. Aku duwe kode. Loh, kode. Ide. Oh iya iya, Ide diter malah. Yo, kon salah tok kon. Tak bisi. Apa-apa? Iya, paham. Paham. Lah aku lelen. Ngono. Oh, injek pemanasan. Apa-apa? Oh, ya Allah. Iya positif ini. Kok pengen Yo, dirampok kayak omae. masuk. Masuk. Positif idemu. Masuk, Pak Iya. Ji. Wis kok suwen kon delok dhewe kon. Powole te rusak. Men awon. Saiki lah. Mbok didorong lah. Iya saiki delok dhewe kon lak wong ngono. Yo saya Budal lah. budal. Ya wis ayo. Wah. Iku wong ngono, wong lungguh lho. Ya cuk, wong arek mbok didewek ngono karo nyamuk lho. Menceblok. Lho nyamuk ditutuk yuk, diceplek bote Mas arek pol itu yo. Pol wis. Ngomong. Sik. Dirampok kayaknya. Iya, makanya aku mau masuk idemu mau. Wah iya itu. Kon coba mepet ta. Kon iku longor, cek doyan mung lanang ta. Lho, gak doyan lho. Wong bener yo. Itu kok iki. Waduh. Oke wae wis. Lah masukku tak bundel karo, tak taleni pisan yo. Kon ojo jahat-jahat, Pren. Lah terus opo iki? Wis kok ae gampang. Ya wis suka ya. Saiki nang ndi? Balik. Balik sih. Yo saya. Coba. Wis. Thank you.